enggal katresnan jan waduh. Josnan. Wah, bajing loncat. Bajinge wis ditembak. Anu Pak, bajinge pun kula bedhil wau mboten saged mlumpat. Wong kula buru wau menan. Der. Pak Der. Pun tak der ngoten menan. Pripun niki? Nah, kosek. Waduh. Apa? Semar. Bapak ki lho wis nek wis kaya ngono kae mengko lemahe wis bongkah kene. Lemahe iso dekok jero banget. Nek wis ngono kae wis kepuyuh wae tetep dopolke nang kono kuwi kok, Kang. Apa ya? Oh ngebrok. Ya wis ngono kae nek wis madhep karo bendarane wis ngono kae. Lah kepiye? Ya disebani wae kae ditutke mesakake bapak ngono. Ndoprok dhewe ngono kae kok nek anu bareng ana apa-apa malah ora ono sing nulungi ora ngerti. Kae bareng karo Ndara Ayu Wara Sembadra karo Ndara Wara Sri Kandi. Kepareng rawuh ning Kesatrian Tanjung. Ayo do mangkat suwan. Heeh, diplayoni wae. Heeh, diplayoni wae biasane. Aku bingung lah arep padadane apa. Ya wis kek ayo Pak kek ayo Pak. Tengah telu pisan. Heeh. Duh jimat sesemban kula. Kanjeng Ibu rawuh paduka ingkang putra kepareng ngaturaken sumangkeming pabekti. Ibu jenengan sing gadah satriyan kok jenengan teng mriki mboten teng mriki Kandara. Surat dadi ngopo? Putraku ger wong bagus ngaturake pabekti banget tak tampa dadeke teguh kayuwananipun Ibu. Pangestuku wae tampan ana ger. Nuwun kapundi ndadosaken jimat paribe Ibu Sri Kandi.
kula ngaturaken sumengkeming pangabekti. Tobat ya ger. Wis tak tampa karya bombonge penggalih pangastenipun ibu wae gage tumantu omarang jeneng sira ya ger. Nun inggih kapundi dadosaken daya kasantosan kula ibu. Blegagag uga sak dulita. Ndara Ayu Wara Sembadra lan Ndara Ayu Wara Srikadi. Kula inggih ngaturaken sungkem pangabekti. Iya Kakang Semar wis tak tampa nanging tiba padha-padha. Kakang Semar wis tak tampa. Tiba padha-padha. Ndara Ayu kakalipun kula ngaturaken sungkem pangabekti. Kula inggih ngaturaken sungkem Ndara Putri. Sungkem kula Ndara Ayu. Punakawan Kaneng Petruk Bagong wis tak tampa kanthi seneng. Kaneng Petruk Bagong tak tampa Kanjeng Ibu. Lajeng keparenga cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi kepareng rawuh wonten kesatriyan Tanjung Anom menapa badhe paring duka Ibu. Ya Ngger, rawuhipun Ibu kejaba pos kapang marang putraku, yaktinipun Ibu iki bubar wae nyumpena. Imbake marang jeneng sira putraku Abimanyu, gawang-gawang katon Abimanyu kaya leledeng ana sak tengahing bengawan nanging kedadak kasempya ing alun gegulungan satemah kendang kapracendang Angka Wijaya. Bareng Ibu wungu saring ati gragapan rasaku tumulipun-ibung nganti marang Ibu maya diajeng para Srikandi iki prapta ning Tanjung Anom. Kowe kawidadaning putraku Abimanyu Ger, Abimanyu. Ibu paduka sampun prisa piyambak bilih ingkang putra tansah ayem kemawon lan tansah pinaringan kabagas warasan. Iya Ger, iya. Syukur yen mangkono nanging jejering Ibu lamun nyumpena kang kaya mangkono mesti wae mulang-mulang Ger, Kakang Semar. Rening panjenengan kuwi disepuke mungguh sing dadi pangimpen kowe iki mawa pralampita apa Kakang? Ndara Ayu, kula kinten iki kok leres. Niki sasmita. Kadose kok Ndara Abimanyu badhe nampi pacoban. Mila niki mangke kedah sami prayitna lan surti ting ati-ati lho niki Ndara Putri. Miat langening ngalanggiwan aklar pandamoncar tinon ler kakonang surem sorote tanpa adang kasor lan pajaring purnaming kekono dasari mongso katiga dadak sekolah praptani Dian Arjuna karya kagiating kalih. Boten nginten jebul pangeran bapakne kula prawana ing Tanjung Anom. Iya ibune kula diajeng Sembadra pun Kakang Kang Prapta. Bekti kula kanca pangeran. Iya Srikandi wis tak tampa duh Kanjeng Rama. Sungkem pangabekti kula mugi kunjuk Abimanyu. Sira ngaturke pangabekti wis tak tampa. Malah kepara pun Rama bakal paring bebungah. Duh Kanjeng Rama, sanget andadosaken kagiating manah lalabetan menapa dene kula badhe dipun paringi bebingah ya kabeh merga seka lekasmu pakartimu kang wis ngorek-orek nyiprati lerah tuh gawe wirang marang wong tuamu mula pun Rama bakal paring bebungah nyoh iki tampanana Abimanyu.
Duh, Hyang Agung. Iki kepiye kok Abimanyu malah dijembalani batu bat. Pangeran Arjuna kok malah mentolo menika. Niki wau pripun kok ngerti-ngerti ah. Ndara Abimanyu diantem aja do meneng wae. Ayo ditututi. Kanjeng Rama, dosa lan lepat kula menapa? Ngertos-ngertos kula kok dipun jempalani Rama menawi ingkang putra saestu nandhang kalepatan. Nadyan kapejawana kula boten badhe silak, nanging dosa lan lepat kula menapa Rama Abimanyu. Dosamu tok kempit tok indit. Rumangsaku Arjuna ora nate mulang anak supaya nyolong jupuk, nanging jebul gedhoanmu wani tumindak culika. Wani dusta jamus kalimasada. Aduh Rama, kula malah boten ngertos ingkang dipun kajengaken kowe rasah selak, rasah kumbi. Pancen kowe anak murang tata wis ngorek-orek raine wong tuwa basan ilang-ilangan ndok siji. Adile mung kudu tak ajar nyoh iki tampanana Abimanyu. Tobat. Tobat. Panjenengan menika dos pundi? Tanpa taha mula sala karo anak sageleme dhewe. Tanpa cetha perkarane apa? Sri Kandi. Kowe aja melu-melu perkara iki. Kowe rasah melu-melu. Boten kok melu-melu. Abimanyu niku ki anak kula bocah ora dosa ora ngerti apa-apa kok diajar kula sing mboten trima. Nek kowe ora trima malah tak katutke dosamu. Apa dikira Sri Kandi wedi? Garwa kaya ngono puncung keplan tampanono. Kandi aja nganti ngribeti kepeksa tak lepasi jemparing tamparana Sri Kandi.
swara karo bapakmu nganti kutah lutir. Ibu, kula inggih boten ngertos lepat kula menika napa. Iya. Ibu ya percaya wis ayo Nger. Aluwung sumingkir saka papan kene Nger Abimanyu. Gatotkaca inggih paman kula aturi emut ampun ngantos nuruti dhateng kebrananing kalih Dimas Abimanyu menika mboten lepat Abimanyu cetha luput wis gawe wirange wong tuwa mboten supados gamblang kula aturi nengga Dimas Antasena Gatotkaca kowe ora sah melu perkara iki ora sah melu-melu malah tak katutke dosamu sisan nyoh tampanana. Guncang kancing langit kelap-kelap lera kincang resang mawe kandru ngilahin Widara Yaksa rumangsa ayem tentrem nggonku madeg brahmana ing pertapan Widara Payung kene. Inggih Peremban namung keparenga nyuwun pirsa lajeng menapa ingkang badhe dipun gayuh Sang Maha iku ya mesti wae kanugrahan wahyu ingkang bakal tumedhak ing Madyapada ingkang dayane bisa mbabar katentreman. Oh inggih yen mekaten kula tetep badhe nderek paduka Peremban. Ya jeneng sira mesti wae bakal tak kanthi tansah tak kanthi ya mung sumene sawetara merga saka pandugaku Widara Payung bakal ana tamu kedadak pratanipun Sang Dyah Ayu Wara Sembadra ingkang nganthi putra Dyan Angkawijaya. ingkang rawuh menika setunggaling wanita kaliyan nem-neman bagus. Sinten nggih Paduka Raden Ayu? Penemban yen tangku marang aku Wara Sembadra lan iki anakku Abimanyu. Mekaten. Lah wonten menapa kok rawuh wonten ing pertapan mriki? Penemban ya merga saka sengkiringem bapakne bocah iki nganti anakku Abimanyu iki ora luput dicempalani nganti kaya ngene. Mula aku trimo mlayu Penemban.
Malah iki kepasan yoga ngadut dene aku ketemu sawijining pendhita kaya paduka penembahan iki. Lelanono aku nunut ngeyup-ngeyup. Ana kene ora ketang mung sedhi lho ya penembahan. Aduh Sang Dewi. Mboten kateges kula niku badhe nuwun mboten. Nanging kalenggahan menika kula badhe kisah sawetawis. Kula badhe minggah sowan wonten ing Kahyangan Suralaya amargi menika para brahmana dipun timbali kaliyan dewa ing Kahyangan supados anekseni anggenipun para dewa badhe paring pitangna dhateng titah ingkang kalepatan dhateng dewa. Lan titah menika badhe dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Dene lepatipun titah menika krana ngertos-ngertos dewa wonten ing Kahyangan. Lajeng dipun anggep ngrisak wewangunan lan pepasrene Kahyangan. Teka mesake titah kuwi mau. Banjur titah kuwi mau sapa penembahan? Inggih. Nggih. Titah menika wonten kalih ingkang nalika semanten dipun jemparing kalian Raden Janaka lajeng kendhang kapracindhang ngantos dumugi ing Kahyangan dene titah menika ingkang setri nami Dewi Wara Srikandi ingkang lajeng ingkang kakung nami Raden Gatotkaca menika Sang Dewi. Dewi Wara Sembadra dupi midhanget sabdane Sang Wigu. Bilih titah ingkang badhe kacemplungaken wonten kawah Candra Dimuka menika Dewi Wara Srikandi miwah ingkang putra Raden Gatotkaca. Satemah sakaya murup kamurkane kaya nadaya pangaribawa nempuh angganing Sang Dewi sarirane saya mekar jelek dadi buta gedhene sawalaknan. Wah. Bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Oh ladalah dewa-dewa padha nasar tumindake. Srikandi Gatotkaca ora luput teka arep dicemplungke kawah. Oh. Kori sila matangkep iki tak dobrake tak jebole Kahyangan tak obrak-abrik. Kakang Narada, Kahyangan kok geger para apsara apsari sami lumajar nungsang palang numbuk bentus wonten menapa Kakang? Perkencang warudayang. Waduh iki kisan geger Adi Guru. Menika wonten pangamuk ing buta. Yaksa sinten Kakang? Lah mangke ra nggih tekan mriki. Wah. Wah. Wah.
Iki sing tak goleki Dara Guru. Yo yaksa kita sapa? Oh, aku iki buta kliang kabur Kang Inan. Aku Badra Yaksa, Badra Yaksa. Ngamuk punggung ning kayangan opo arep karep kita. Merga dewa tumindak sing ora sak mestine kayangan bakal tak obrak-abrik nyatane wae Sri Kandi karo Gatotkaca tiba ning kayangan. Nanging malah mbok luputke. Monggo nggone tiba ki ora disengaja yo. Ora gelem balekke Sri Kandi lan Gatotkaca kayangan tak gawe bosah wasih guntur angin guntur geni tampanono Badra Yaksa. Guru daya kemanden Ratu Momok Kakang Narada buta menika teko ampuh lah ampuh mawon lah di guru niku nggih aneh tita ora luput karo cemplungke kawah lah talah lah niku senajan wujude buta ning ajeng jejeke bebener mula diayomi Gusti eling-eling lho dieling ala niku mboten badhe tumama ing becik nggih Kakang ulun ndodho dhateng kalepetan ulun. Yen ngaten Kakang Narada, Sri Kandi kalian Gatotkaca supados dipun luari bebantanipun dipun suwanaken mriki. Lah nek ngaten nggih, nggih ngestakaken dawuh Adi Guru. Sri Kandi lan Gatotkaca kita sakloron ulun luari lan Boyasida ulun Pidanapati malah ulun ingkang minta aksama matur sembah nuwun pukulun nggih matur sembah nuwun pukulun Badra Yaksa Sri Kandi lan Gatotkaca kanthi bali mudhun ning madya pada ya maturke panuwun pukulun. Raden ayo sampun kundur malih wonten pertapan. Iya Panembahan. Kabeh saka merga saka dawuhmu. Aku wis kasempatan ngluari Sri Kandi lan Gatotkaca. Nggih syukur yen mengaten. Ngaturaken kuwi panuwun Panembahan. Kula nggih nderek swita lan nderek ngayom wonten mriki nggih Panembahan. Nggih. Nggih mesti kemawon kula tampi Tarayu.
Menika Raden Arjuna ingkang rawuh. Ana pendhita wis ngerti marang aku. Sinten ingkang boten tepang kaliyan tika? Kyai Kajana Priya lan nepangaken kula Begawan Widaradewa. Begawan Widaradewa. Lah iki garwaku loro kok ana kene. Nggih. Samenika sami mapan wonten mriki. Sembadra Sri Kandi. Ayo kundur ning Madukara. Moh. Bapakne saiki wis dadi wong kejem. Wong tegelan aku wis ora krasan. Mapan ning Madukara aku wis krasan mapan ning kene. Moh bali ning Madukara bet. Kula nggih boten purun. Kula tak teng mriki mawon monggo kajenge Pangeran Ajeng Rabi mulai nggih monggo. Wong lanang cengling KDRT jenenge. Batu-batu Mas sampun kula tak teng mriki kemawon. Kalih kula mawon napa Ndara Ayu? Kula nggih dereng gadah lho niki. Anggepmu apa? Anggepmu apa? Wegah kok karo koyon iki buta. Ya wis nek emoh ya wis. Begawan Widaradewa. Ketok banget nek kowe milik karo garwaku. Mboten. Mboten estu mboten niku saking kekajenganipun piyambak kang garwa. Ora, kowe tetep tak anggap pepalang, mung kudu tak untapke nyawamu. Widarayaksa. Widarayaksa aja meneng kowe nyabut kae. Oh, lah dalah untal malang Raden. Oh. Wah. Ah. Ayo sambato. Wah. Ora mati. Wah. Waduh. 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 Waduh mati aku. Waduh. Waduh. Kok jebul butane Badar Dimas Tiyaki nggih Kang Mas. Kula nderekaken pendhita kula wau. Lah pendhitane mau sing dadi cantrihe Setyaki mestine pendhitane nggih sinten malih Koko Prabu. Raden kok malah lajeng nyembat dateng kula niku pripun? Koko Prabu mboten kinten jebul paduka madeg Brahmana wonten lepatipun ingkang rayi nyuwun pangapunten Koko Prabu. Wisnu kuwi panitise binelah dadi loro. Kresna lan Arjuna nanging merga saka petengmu nganti ora bisa ngerti yen Kresna mendhita lan meneh. Lah kok dadi kowe mentala karo anakmu dhewe? Nggih, kula lepat Koko Prabu.
kala wau wonten negari Ngamarta. Koko Prabu paring dawuh pangandikan yen to Abimanyu nyidra Kyai Jimat Pustaka Jamus Kalimasada. Lah pun Kakang ki wis sawetara mapan ana Widara Payung kene. Mula ora rawuh ana negara Ngesti Ngamarta. Lan pustaka Jamus kuwi ora ilang nanging pancen tak singetake. Dadi sadurunge pun Kakang madeg dadi pendhita iki mau luwih dhisik nganggo aji panglimunan nyengetake pustaka Jamus Kalimasada. Merga Jamus Kalimasada ana kang bakal mamrih. Mula banjur tak singetake kejaba saka kuwi. Jamus Kalimasada uga tak nggo srana nggonipun Kakang gayuh wahyu katentreman. Ngono Arjuna, gayuh wahyu katentreman. Gayuh wahyu katentreman meneh. Menapa sampun kasembatan? Inggih pestine nggih sampun. Lah ya wis. Wis wahyu katentreman wis sinarira. Nanging mengko dayane uga murakapi kanggone para Pandhawa lan kawula Ngamarta. Inggih matur nuwun. Lajeng Kresna ingkang wonten negari Ngamarta wis timbang kowe mengko malah isin dhewe sumingkira dhisik. Nemana garwamu lan putramu Abimanyu kae. Pakde, aku sing suwan, Pakde. Lho Pakde, kuwi sing nang ngarepku sing gawe elek jenengmu kuwi. Iya, pun wis presa kok. Aduh, Ger. Kula nyuwun pangapunten. Sampun damelku cemas paduka Nger Prabu Kresna. Nggih, kok nggih dadak Mimbanata Ndwarawati. Nggih, pot-potipun. Pot-potipun mundi dawuhipun Angger Kurupati. Kula nyuwun pangapunten nggih, Nger. Kula tak wangsul. Nggih pun. Sing empun nggih pun benjang ampun diwangsuli malih lho. Widra aku wis oleh bali. Nggih. Nggih. Antasen Antaraja wis saiki. Aku tak bali ya. Ya wis kono bali ya. Ning janji besok tok baleni meneh tak polo meneh. Ora aku wis kapok. Tak bali ning Saka Lima. Gugu karepe dhewe. Bapa Durna diwirang-wirangke. Wah, kuwi kabeh merga saka lupute Durna bapakku. Mbuh ora idep. Ayo, ndi Kanjeng Rama wis kondur ning Sukalima kowe bali yo. Ora gelem bali. Bali nek wis nyangking sirahe salah siji saka Pandhawa tungkak Tamparana. Wah.
Den. Sampun niki lampahan wahyu katentreman. Sampun purna sing disuwun sageta ambabar kanugrahan agung. Utaminipun dhateng warga ing Paduan Puningaranan Sendangreja minggir Sleman mriki. Mugi tansah jinangkung benerkan Gusti tansah binaringan kabagas warasan lumintu rejekinipun rahayu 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 ndara. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.